Iki Kail ya. Oh, ono nomor-nomor ya. Okay. Doa memancing. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Iki senare senare sing digawe layangan kudu tuh. Keliru tak ngetek di ini. Persiapan memancing deh. Ya, bukan lagi tes itu gua ya. Kau mancing gak iki wis meni santus ya? Rusuk apa? Lho kapok kok meni santus wis kok. Bapak mana? Bucu. Senare kayak senare anu yo layangan yo. Oh nek senare layangan kan landep. Terus sampean nggowo apa ngono ku kresek engko. Nggo kresek. Ada iwak. Apa? Jaring. Apa? Kak. Pelasane gawat di pembunuh akeh wae sak ipet. Tapi cukup tewa pindang cukup gawe wong loro cukup. Tidak pindang kroso. Ini mami Philip. Mana nama? Agak senang aku. Iya. Apa Mary ngene Safi?
Apa bengi nyel mangan? Gila. Tuh, kalau gini. Gue tutup aja.